Oh iya. Lah, waduh ngono penak to. Lawan penak to. Ya ngono, pas. Ngene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh, jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah aku lak. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku beda. Lho, ra penak. Enake ning dhuwur. Ngene to. Iya. Ayo. Aku sih. Delok tipe apa ketok? Ki apik lho iki. Ki suwi rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatukane iki lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV ini kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak. Sekali lagi. Syukur alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalu majo klitik jo kluthuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas ngriki. Ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. nggih nggih. Mula sak gaduh-gaduhipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih, menyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidhal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula nu karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngomongake kesamben, mboten ngomongake Jawa Timur ning Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki aja klitik rada lara. Sing teko jo kluthuk tok aku mak tratap nek jo kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur melih ning kene mesti tolah toleh. Tur melih ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep saged, tetep rawuh, iso paring panganti kok iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi waduh iki tolat, lola, lolo. Mula niki kula
kula dorong supaya lebih semangat napa? Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerobak, dek kaya gerobak itu. Kula dorong. Kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres kuwi sing jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten iki resik wong mulane Syawal kok. Sarwa putih, betul. Kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora piblas. Lola. Masyaallah. Jarene lara omonge akeh ra. Saka mripate wis ketok. Justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Ngomong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim, Mas. Mas Ludu. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka guru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara iki lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhi kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungsane budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. Apa kowe arep tuku-tuku ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Nrutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok ora usah tambahin rutus. Ora kowe golek pasangan ngono. Lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi-ndi? Kowe tengok-tengok tok, jagane jodoh. Apa wae mara? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Wis sik jodoh. Rungono kuwi. Ya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Rezeki Gusti Allah sing nentok. Lek ra menungso budidaya, kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep budidaya. Iya. Ya ora? Nggih. Pati. Kowe ora kudu budidaya. Lah jajal kowe tengok-tengok karatan tabrak terbongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. Ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru inallah. Ruwakno kuwi. Iso ya. Ngawur iki wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak. Ning ndi? Teng Pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok iki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono urung nutut, ndek iki saulan iki ning Pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki ngalap berkah yang juga. Lah nggih lho iki. Haul ke 156. 156. 156. 156. Nggih. 156. Apa kuwi Pak iki? Lho. 156 kuwi lak angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka 1 iki kepiye? 1 iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten, Pak? Nggih. 5 ki acah gawe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, zuhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek
mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama, salat 5 waktu, ya Pancasila, sing keenem nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya no. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Si iki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu. Lho iya. Mulutmu harimaumu tapi jarimu adalah harimaumu. Niki lho Mas Sigit. Entuk-entukane Mas niku ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho mula wong ki nek kepengin jajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas Sigit. Pripun tak joget? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri gumantung saking lati. Kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tampakne lambene. Kok iso mesomok? Iki piyai cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka lati. Berarti lek omongane apik, ya dirinya juga baik. Sing ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye, enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya, iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, iya Mas, iya. Iya, iya wis. Ngawur aku saya pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka ati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho nggih to Mas. Ajining raga saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso ajining raga saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Tak odo tilate. Lah kok iso? Ajining raga saka busana. Lek klambine apik berarti ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. Ngandake ragane apik. Sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik nang mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora, malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki, malah ora nyapa-nyapa tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Lho. Ya ora? Iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir entuk masak, klutuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, Mas, iya. Iki realita, kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya ora? Iya ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri Agama ke delok. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding. Iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek rene berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya no, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV, maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Ki suwi rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Ya ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatukane iki lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV-ne kali-kalian koran. Kowe ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu.
Wong kok omong-omongane. Lho, kok isa kuwi paling ora yo. Iki ngomong tenan lho Pak Ikit. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok itu ayu-ayu, resik-resik, putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang kanggo berjuang nggih no Pak Ikit. Jenengan tingali Pak Ikit. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Ake lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngedel, wis Pak, tapi begitu anak gede neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan, wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ning sawah, nyambut ning terminal, nyambut ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Delok apa wong lanang kaya ngono kuwi. Delok ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan bowling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang. Hidup. Hidup lanang. Hidup. Kayak iki acara opo? Kok gak hidup-hidup banget? Iya lho. Wong wedok ki ngene. Wong wedok apa? Ngetengi neh. Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo urip tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja lho iki. Iya. Apa nek lek mikir wis panggahna ngono masamu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Ikit. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet, Mas. Mumet engko ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi. Blonjo 50.000, 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso, Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kon ndi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sekretare preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanting bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimik susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, aja nek ra entuk. Aja wetik lho yo. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho. Iki Pak ya, ngene Pak Ikit ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni nah. Tegek sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Loh. Iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Loh, lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lha nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki ngene iki abot-abote golek non sewu, COD. Ya. Hidup lanang. Hidup. Kayak kampanye lagi gini ya. Wong wedok-wedok aja kalah.
Ayo. Wong lanang mek penak kongkan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngetulke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing graya-graya sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Igit. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Itu lah. Ayo dos sing dhuwur to. Ani lan itu. Itu. Kalau kowe gemu tuku dodo iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan. Lha nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa enek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titerono kok jam 5 isuk hidup dhewe, Mas. Tak jelas kowe. Ngene sampean hidup lagi ya? Hidup. Wong lanang kok ya hidup. Elek aku ora seneng nek jorok-jorok ora seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kok didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Igit. Asine padha wong wedok ya padha Pak Igit asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Kowe Pak Igit ayo kowe Pak Igit bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhewe iki jarkoni ya, Mas. Lah pripun? Wong ngajari ning ra iso nglakoni kok. Mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi, istri itu adalah sebuah mahkota. Iya. Wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Aduh. Bendang mari. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamoko wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masak ngono. Nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat. Mari lu ngaur. Wajane wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraning Rat, suwi ora ketemu karo Pak Igit, suwi ora ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngisin-ngisini. Bahasamu suwi iki bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak, ngasto dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Lho karo sampean karo aku kira saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur ngawur. Nah ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Lah, ngono ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda kita. Yo padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho kita kalau tak gede salah lu jadi giyeting jadi kok begitu kowe tak kene lho kok Ibu lah kok kene baten asore omong ngono kuwi percontohan moci matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten brasko brasko nggih Pak Igit niki rokok es brasa kopinya kula dititip titipi dulur lanang percil niki wau Paduk titip kopiku yo ya dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis
produksi kopi Brasco. Iya. Moga-moga laris, moga-moga lancar. Dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen itu garis besarnya ketekunan. Betul Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lillahi ta. Kowe lho kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji kun sing madangi jagat. Nggih. Loro kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Iya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta? Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper yang jual ya apa? Ya. Telu. Kun sing nggawa rezeki. Kundangan. Aku mulih ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih ngiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulah-tulih iso kunduran truk ndasmu. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek langsung ini kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Igit nggih. Iki kula dum-dumne Pak Igit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten nak teges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa to Pak Igit. Si oke. Ya. Ya, oke. Bener. Wis oke. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Betul kok saya oke men Pak iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget. Izin Pak Igit nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasco niki. Dum-dume Brasco. Apa iki bagian dumno lek tak dum suwen kok. Brasco ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Tum-tumne. Wis juga sebut aman iki. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoke sak nyandake mawon. Nah. Riko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Amit lho nggih nun sewu. Bareng iki terus dodolan wedang panas. Nggih. Ndet. On. Agit. Kopi Brasco menika. Berasa kopinya. Nah, on semoga-moga barokah. Moga-moga usahane dulur lanang percil moga-moga ngrembaka. Sip. Nah, mriko seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya omong seneng aku. Ono kuwi ndahne nek kaos ya. Kampanye niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasco. Gratis ora? Berasa kopinya gratis pun tuku nggih. Nika teng ngajeng niku pun dicawene. Oh sudah habis. Sudah habis. Oh habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah sesuk-sesuk nes si lagi kita loro biayaan. Sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap
kopi Brasco berasa kopinya. Tur aja lali rokoke rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokok, rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Tadi ono mentol, ono mint, ono filter, Ono soto ayam, ono. lho apa to koyo mie sedap iki lho guys yo. Mangsane. Sakit, apa derek sakit. Sakit teh kula kuangan. Mesti derek tanjake ya. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mambing ning Jakarta terus saiki teko Rekaman ki ora. lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Aku turun omah. Ngono iki gak ngene Covid biyen yo. Awake dhewe dijak Rekasarana njo saiki wis karek penake tinggali. Ora, Pak iki dhewe yo nuruti dawuhe kono. Ya. Pun Pak iki derek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki Derek jenengan. nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. tak kenal jenengan. Wonten to pyaine enten. Mbak Oke, Dian siap, Yosi siap. Pratiwi mereka. Nggih, nggih. Terus sama. Itu. Lho kayak melu nyebar ya ta. Nek kopine sing wedange sing entek. Iya. Kedah. Ya, slintro ya. Sikat. Ya. Panas aku orang gawa payung gawe diseret lamaane Surabaya kiki musine padion Dian Jakarta janji kon tetep merdeka Yosi Dian Pratiwi. Iya Sagolek karo sampean ki kaya dulur wedok. domongi ya Weh jan awet nom. iya iyalah reso tuwek aku ya Weh, sam lek arepe tuwek neh golek sing nom neh. iya Ngene. ati yo trayok kuwi kok ilmune ngono Aku ki wek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimin ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndengenane ke njaluk totalan ndok kayak. iya iya ta namang sapu Iya. kowe to penak jahit total aku ndokku dijaluk neh apa sih duwe ndok Se loro. Kabare gizi. Utuh, sehat. Sehat ya. Sehat, Iki saya dulur kula alhamdulillah. dhewe Pak Igit. Nggih menika Nggih. hukume wajib Pak Oh. Yosi nyiden Yosi. kene iki hukume wajib. Nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kono, wis. ayo nyandi Lho, arepe akrobat yo. sing kepenak wae apa itu ya wis manut sampean Bebas, Yos. ngono Wah Yosi ora ono ora sida wayangan kowe. Dos itu Kudu Pak. eneng. dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki Nggih, kanthi dalang Ki Gunarto Gunotali Jendra saking Wow. Jakarta. Oh. tetep enten kula kalian Mas Yo, tapi yo muga-muga sehat. wis sehat to Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone sengwi kok, Pak. Ora apa to, Duk? Lara pikir. angger petok loro Iki lho nek yo lara. Kenapa lara telele? Mbok aja kakan pikiran Mas Jo. Niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno ki sing tau kaya awakmu mbiyen ngono ki. yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara coba. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya, sih. Mal. Haule yang juga Mbak Isi. Karena ini haulnya yang juga iki sama nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo biasane? itu? Apa Apa? ini? Pak Po. Nawa. Apa? Eh? Udah hati-hati. Jada baru. Dadi atik jaga baru jaga kuping besok. asli sing lara iki lho sing ra sehat iki Loh, aku ki sehat mek kopoken aku. Tekok selawase. kowe Mas Hati-hati Pak Yosi. Oke. Wan we bawa nduk Bawa. kekaraning ngono kae Aku lang salamu. Oh, bawa. aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek
Hayalah sholat. Iya. Bawa ning. Bawa Pak Ikit nggih. Nggih no. Jan kowe kuangan kali jeneng Pak Ikit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus mbiyen klitik minggat ya sing guru ning ngisor jembatan Tasik Agung. Mancing kuwi. Tak liwati mbure srantreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo pala kekek. Kok kur diliwati kok ora dilindes lho maksudku. Oh, ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora wae Pak Ikit. Ya jomong. Sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep desa. Oh, jajan. Mangap. Diulu. Nah, Bukan banyu to. rasa langsung ya. Ngene iso. Bisa. Seroti apa to? Serintil. Herbal. Herbal jere. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Ditunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Ya si kawah. Apa? Kawah. Among. Loro. Loro. Wes, meneng kowe. Kata saya makin Sini. Weh loro ngengkel. Kata saya Jelas semangat. Sik ya sip ya. Ya. Ngono. Apa nih? Sote. Iya, Mas. Ah ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Ya, aja ngono. Bar itu bar. Tawas bar. Ya. Malah Coba ki apik to sian. Iki ngengkel tek tak omongi. Nah. Materi sisa budaya iki metu neh ati. Bangsane. Sing lara kowe mbok suntik Lah iya. Tak sodotke Sodotke ndasem. ora ketok atus ngono. Yo. Amung Suaramu elek. ya aku elek suaraku. Aku asline waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Amung ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Nutuk kan jajal iki. Yo ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya ta rasane piye. Lha wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan. Nah, iki kleru nek. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. Contone itu. Nggih Pak Ikit. Luput pisan kena pisan. Iso bae. Monggo. Kok diukar apa? Wis. Anu awakmu. Awakmu. Wis sudah. Yen Angel. Kapan? Loro cok. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit. Asu.
Aja resu. Banter lho Pak Igit. Ah kowe wit munggah plak-plek kok. Tapi kan yo kalem ngene ora mak bian pok. Podar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok? Ngono nggih teknik to Le. Ora. Teknike piye, Pak? Teknike piye? Ngesoke dingene ngembang. Wah, nduk kene. Wih. Untukmu prana lho. Loro. Bocel sik. Adik bajingan lho ya. Lara Dok, lara. Loro Pak Igit. Suntik Dik, suntik. Wah, tak suntek lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. Tenanan iki mau. Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ora. Kok loro ijane iki ragamu matamu ae. Terus kowe. Lah, wis kowe ndang Mat. Matamu. Luput lagi ke? Luput tis. Iya. Yen gampang. Yen angel. Tahu aja gitu. Cilik lo guyu. Sopora. Kamu yes. Yen angel ka dalam Pak Igit. Ket munggah pertama kita kowe dendam karo dulurmu Klitik iki jane ana urusan napa to asline iki? Sing dendami kula ni lho. Kula mulai dendam. Wong tak omongi to. Masalah apa? Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. Heeh. Batesi apa Le ben rasah gawe patok usum ndadekke perkara. Heeh. Kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki kene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso suwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamu kok garise patok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Jebul kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik komburi, tak ongkek neh ning nggonku, Mas. Jam itu tak ongkek ning nggonku nih. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek neh genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa nek tepuk ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek anjene. Iki pae mesti seneng lho iki. Dan jeleput to gedang. Yo kene Bacane Pak Embien Pak iki. Bapakmu lho yo. Iki zaman bacalane karo bapakmu sih zaman QQ mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dileke jaman rekoso. Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah jetku bocor. Hujan. Hujan bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten. Iki ngomong jujur, Pak ya. Piye-piye? Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biyen iki motorku hijet, Rupane apa? ijo, sambar lilin, biyen bocor. Kula iki nyupirno nggih jas udan lek udan niku. Niki tenanan iki. ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben iki muga-muga duwe rezeki satu sing luwih apik. Amin, amin. Tapi nun sewu, Pak. Nggih. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kulek wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita miliki. dapatkan. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki ngantek kowe waleh saniki budal tanggapan iku gandol truk, Pak. Sake bosene to. Bos ngrasane penak wis bulat. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning blembange dhewe. Yo serenek senine. Mangan iki kula mbiyen sepengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Ngantek waleh sakniki kula mangan suket, Pak.
Wis waleh aku. Layakno dek ngisu jan kene kok sulak kae metu. Lha iki lapangan sukut gajah kae. Iya. Turu Mas, turu. Turu iku sing kasur empuk ngantek sing linggotok wis bendal. Niku sing ukuran 1 3 ngalek 6 niku kula tuku men. Ngantek swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki koyo dadi kere. Gandul truk malang suket turu ning emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya Pak Injen. Tan kena di numbas Jare kakek ndok jare mbuke. Heeh, bojone karo. Ngokno iki. Karo. Iki kakek miruwet. Bude iki pengamat budaya. Iya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Ngantek tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Ono. Iya, ya. Ten. Wis ora. Sing ngayal ya. Tan kena ati numbas arata Derek kanca-kanca Cakraningrat. Nggih, nggih. Hati-hati. Hati-hati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buku Ari. saking vokal Mbak. Yo sih, yo. sing goyang apa pengyatane lakon saprene anggar gendra
rawuh ya oke. Ku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang iki. Nggih, oh sinden tok nih sak menten iki sinden. Nggih, lita Diva. Wah. Sing rada kelingan jenenge Diva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden. Oh, Diva suarane ya apik. Ah, kalah karo bojoku lho. Masa? Bojo iki bojone nyuarani tanggane dek wingi. Po yo jan. Ngawur ndek ngibar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone deke. Iya, wah jan. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule Lita Patrick. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemengglung. Iya. Balimbalan gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng duwe. Nggih, saniki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Apun enten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Mas Arif ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Yo. Turun. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif. Tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main ning ndi biyen? Main teng gedung Serbaguna Pasar niku lho. Oh. Hutan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah mongke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge dhuwit ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem riwang, gelem dhuwit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Oke, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Pak nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak meniki kae sampai mikir sampai guru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis kandungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Wis ya balik sama. Ora keranjingan. Jare wis. Karo kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten niki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Tepuk tangan. Nih. Tadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Iki. Kok dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wutu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane kok ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa?
Wah, gak doi. Soale Pun pokoknya sing penting monggo sareng-sareng napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin, amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awet ditirakat nyuwun ridho king Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadane. Iki mau aku ana welingan teko sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura iki kira-kira. Oh, berita. Iki beritane guys. Jangan tewel. Gak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Bareng kon bareng opo nyapa. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi nggih, matur nuwun, matur nuwun. Mas Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun. Matur nuwun. Model bensin. Seneng kulo dermawan lomo munggah ya share. Aku yo nek aku ki ora apa-apa sinden diek paringi ora apa-apa aku ora diwene ora apa-apa ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni engko plak diwehke aku gak ngono pendurusi Mas Kluthuk ngono to iki enek request apa Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi debus bareng. Tintingan iki lagi bagian. Wis aku ora ganggu awakmu to. Oh sik tibake aku do kamu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh mboten Mas. Oh tak kira jenengan. Mboten tibake. Wis mati dok di mana? Mbak Widodo lulit dan oh ya dilulit buka benang ya kritik waras terus aduh dedek tetap jangan lupa Mas Gigit apa pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh sampean. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dik Percil. Dalu Mbak Widodo. Dalu. Kancanono iku. Iya, aku tak kira lek langsung bareng to, Do. Ora. Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben mau didonga napa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun kalau tahun dek iki iso kalau beda karo tahun saiki. Donga apa?
Apa ndonga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek ya tamu. Ya, ndonga apa? Malah koyo nyaking Trimas ya iki aku. Kok kaya nyaking Trimas piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang yo ora. Berarti aku enggak normal. Yo normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, waduh ngono penak to. Wis lawan penak. Ya ngono pas. Kene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku beda. Lho rapi nah, enak ning dhuwur. Kene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Ngono. Iki yo ora pantes. gosek wong kok digo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok gitu ya. Alah ya Allah. Loh, wis ngono kan yo. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho yo. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak widodot kok kaya piala. Lah iki lho. Kon to pokok sedaya marem mbok. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh. Ngono. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, kowe gundulmu. Lho, bahasane kok terus malih. Tak koyo bojo kowe ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Ya, domongi kuwi kinasih kok. Oh ngene. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem, ayo. Pelok mana? Pelok nenem. Yo, kono karo sampean. Yo, oh toh. Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika mendem itu. Mendem pedus. Ya. Ki panggandhe kene. Jangan terus ya. Ya didukke to yo. Oh tidak nih kayak gini. Desake. Ada saya. Bentar ya. Dijujur kuwi kok tak sikirke. Rosa kowe. Kok iso mbok kek kono piye ngono kuwi engko lak nutupi sing gender rada rono. Wah, sing gender gedhe sak pengen nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ngono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lo kok demonstrasi iki masamu? Si salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, coba. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. Aku njaluk oh dek anu Mas Apa? dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. Dikawinke oh loncat tak no Mas. Ayo mapan nih bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rosa. Kena kabik dayane Mas Plutuk iki kok iso meneng tok. Tuh, ayo. Nyapa, Mas? Blosoro ning kono lho. Wes to sampe. Yo wes. Kamu ngenang wes. Kowe iki yo ndek. Kamu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak ana gomule.
berpasang upin ya. Ngono. Ya lho. Karo sapa Betul. Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo Oh iya lho. paling ora melu-melu ngewang. Ya ya, pancen biyen mungkin basis. Basis kok. Bas. Tukang ngepas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak Saja. apa. Ya iki mikir kono. Tak gone dhewe. Wah lah kok iki mencelame jelo cangkemmu. Kon gowo hak tuh. Sora. Biasane iki sinarmu siji lho. Aduh. Keloke piro? Keloke bes lah. Tuh. Jo ngenteni apa ta ki? yo ngenteni Aku sampean nek tak nguni lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusaku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting nonya wani. Pas to. Ayo. Ya. Muni kleru berarti sing salah du base. Oke. Kupinge. Yuk. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan kok takokno dole-dole katane abang dicangkri kelapa parutan dole-dole rapine yang paling penting Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandemu apa bojomu kok bakali watu yen mangkono kok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikah iya joli dongane mbok eling uga wae bisa kelaksana yo simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole
Lha dek mik. Lah kok mik tak kok glundung tiba ning ngene Pak iki. Sing ngebes adung penak lah. Adung nuwun. Ya, mau awal mau ngarep golek bes ora temu-temu. Ya. Aja dia pokok kuwi ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. Yen nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Terus mikir dijaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi kan sing wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Bisa golek sandhangan. Yen nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Energi pripun? Niku ora energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong semeneng Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. Yen mau nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Tuk, sik tuk, Lah kok terus ben ora nyai terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbeke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi Ono. lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya titire Ciri niku nek angger nembang. Heeh. Senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Mula ngeten. Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wong sinden ki yen berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ora kemritik to. Lah wayahku nembang kok dhek ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke, ora gelem mandeg. Tapi wayahku yen niku gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman saiki aku. Mas Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandhangan. kowe mau Yen nuruti mandamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan.
ndang jakan rene bar kengko suwen ngene ndang gua berantas lah bar to ini ra bar awas mosok arep dibokke gawano ra bar bandang gua kali berantas rampung ngene iki wah iki rumah saya ngono rabar rasane ngono kan sing dadi buntel glangse wis tokno kuwi dikira engko mutilasi oh wis borong kae ndang gomburi mbok menawa kena dige belungan ora ya mantep wisan nggih Pak pangapunten lho Mas nggih mboten napa-napa pangapunten jan menika pun dadi adat ingkang sampun lumampah nek bocah niku nek dindek angel ram mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan karo kanca-kanca yoga nek terus niku ra barbar ngoten sing apik malah dadi tabi jaranan pomo metu ya benjaran ganti kedange ora mah lihat bukan ya jajal yan kuno yan abun yan kuno yan nah ini Mas Duduk neng di bocah kemuyan takon ngeterne kok gekek lah wah masyaallah Pak Igit dalam niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula niku mesti polai ngeten niku polai ngoten niku ora tau gelem leren ora tau ngapa itu kowe endi bocah lho lah mbok gowo ngono lho tapi tak dusi lah mak klambiku dicolong kowe iki ngawur kowe iki jane dagelan kok gento iki kowe dagelan kok gento ngapa ndadake ngono barang tak dusi lho kok malah klambiku colong lho ngono kuwi didosi ditunggoni bar dicepati ditunggoni terus didelok tak kira dicelup ayo golek Nendi oh kowe lha apa kowe anu deloan ndang mari kowe wah kowe iki tak ndelok kae iso mari ben tabono jalanan sik nah boleh anu sik iki ojo kene Oke.
Barongan wedok lho. Mas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Barongan wedok sing kono iso. Barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu karo barongan wedok iso. Ayo, Mas. Tak omongi. Mas. Sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Ayo Gar, suara Gar. Las. Gila. Ayo, jauh pinggir. Ayo. Aku sih. Wes.
Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah-bocah. Kowe yo klanjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki yo ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok nggih. Kok iso? Ning moto podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Mata kaki. Kami akan dah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Ora ketang sak kelipatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki sego pecele metu. Alhamdulillah. Oh. Kene Mbak Punjo, kene Mbak Punjo. Kene Mbak. Iki adike Mbak Dian. Mas aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Iya. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjo. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Ya lah lupa nyon. Tak kancani Nduk sampeyan. Nggih, Mas. Tak ewangi Nduk. Nembang Mbak Punjo, nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki napa? Ya Dinok napa? Dinok. Sampeyan kare Mbak Yosi nggih. Iya duwe karo mbakmu. Iya Mbak Yuwadi. Kulo kan pelawake Kakang Adi, presidene Mbak Yuwadi. Nggih. Jenenge yo Kakang Adi to. Jenengan karo Bari. Tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya ado karo Saudara. Monceng anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal lo gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Dower saking Jakarta nggih sampun parang rawuh. Iya. Luar biasa Mas Dower, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden sudah Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kondur sonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Komplit kok. Nggih. Ya Mbak Yuwadi ya. Denok. Nadan to tanpa kibot, tanpa gamelan. Ya nganggo gamelan. Kendel. Tak kula tanpa kibot tanpa gamelan. Coba Nduk sapira Nduk. Coba kaya apa? Denok nggih Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja dados. Ya kene Nduk, iki Nduk, pakai ini. Sing ayu dhewe ora
terima kasih matur nuwun kok perkara lagun sambung gara-gara ya nok.